Jajere asmane durup kesek nami kula Siti. Oh Siti, saking? Saking Kemadang. Oh cah kene kowe? Nggih. Cah Gunung Kidul? Nggih. Oh, semester? Ajeng Gangsal. Ajeng Gangsal? Nggih. Oh wong kok kaya boneka. Mbok yo diapik lho sit prisane piyayi pengkol kene kok nek ditimbali dalange to asmane sonten. Injih nepangaken dalem Siti bujange. Omahe? Inggih, kula menika saking Kemadang. Tanjung Sari Gunung Kidul. Oh, wong kene kowe. Injih, ngono ra. Nggih. Nggih. To nang pasar wae. Apa lene gah aku. Aku pengen kowe sing ketok keibuan ngono lho. Anake loro kok ora keibuan. Meter 5 kok anake loro. Siti. Injih. Nah, ngono kowe pina. Dalame ngendi, Nak? Nggih. Kula saking Kemadang. Kemadang endi? Kayu Bima, Kemadang Tanjung Sari, Gunung Kidul. Sekolahnya endi? Wonten Institut Seni Indonesia. Semester pira? Semester gangsal. Sok gedhe dadi apa? Ya ampun. Ya ampun ngopo? Takoni apa-apa kok ya ampun ora. Ambo sik benceng nawi sampun lulus badhe kepengin dados sinden profesional. Ngono ra iso kok ya ampun. Amin. Lho kowe iki omong kok amin. Kok kaya ngajari wae. Kowe iki omong benceng nawi ngono apa? Dadi apa sih? Dados sinden profesional sanjange jenengan. Ora usah ngomong kok ngono kuwi ora. Nek kepiye? Lagi kok embun neh kaya ngono. Anjur basa kene. Ayo wis dialek iki ora iso dilangi. Iya. Cah kemayune ra jamak-jamak. Kemayu. Tau takjak mayang ning Jakarta ngono ra. Sadurunge pentas ki dinepke ning hotel dhisik. Iya. Wah. Karo pegawene hotel ki ngejak omong-omongan. Halo, Mbak. Iya, sudah makan, Mbak Siti? Belum. Bar ngono udan terus Siti ki omong, "Aduh, Mbak, di sini tiap hari jawah terus ya." Aku terus langsung mlebu kamar isin mergane aku. Di anak buah kok kaya ngono. Lah bareng adus ki kok isin bengok-bengok, "Aduh, cidunya tiba." Sopo Siti kuwi? Kuwi kenyataan, no. Iya, kae mlebu tol Cikampek ora ana peristirahatan. Heeh. Oh. Ha kae mandek kancane do leren ngopi-ngopi dhisik siji iki medhun mar tuku apa ning nggon kios dagangan kae. Heeh. Ndodok nggon apa instalasine kae cek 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 cek. Tumbas. Jakarta kok tumbas iki cara ngendi? Tumbas apa, Mbak? Anu mau beli teh gendul. Soalnya ini panasnya ngencang-ngencang. Iya kan. Bapakmu yoga apa sih? Kenapa? Sanes. Ibumu sinden? Sanes. Bapakmu apa nyambut gaene? Tukang becak. Ora guyon lho kowe. Tenanan kok. Wis lucu lho bapak niku. Weh, apa? Piye piye ana apa piye? Piye? Bapakmu lucu piye? Lah bapak iki tak ken napa niku? Tak ken, tak ken. Nah iki eleke sinden nang kene iki. Iso nyuwara apik, iso nyuwara becik ning kon basa teng pentali. Lah wong mboten sah becak, Pak, teng griya mawon. Malah nyewa. Sopo dhewe to, Bapak? Lho, nek Bapak Perkasa. Berani becak di daerah Kemadang.
Dalane munggah mudun kok wani becak. Mboten teng Madang kok. Lah nendi? Teng Tugu. Oh yo aja to. Yo aja. Oh, aku dong aku kelingan jaman kowe dolan karo aku karo penabuh do boncengan terus ana wong becak tok guyu. Ngopo isi bapakku ngene kae. Ambok yo disurung mati keguyu ora. Iya. Ya syukur ibuke tani. Ibu. Simbok. Oh, simbok. Simboke tani. Oh, nandur apa? nandur pakarti. Simbok kok nek nonton tak andak simbok lho. Pombokmu sok nonton apa? Dodol rokok. Ana lah, mbok mudun aku jalukno kono. Iya, mesake mbokne kuwi tenan. Tresnane no. Iya. Ana nggon aku ngono nggawa gedhang. Apa? Sing gedhang gedhe-gedhe banget iki jenenge gedhang apa? Oh iya, sedan kuwi ya. Wah, gedene ora umum mbok. Dawane sak mene-mene iki. Tak sengeni mergane. Jur anggap sampean cangkem anak kula niku jembar napa pripun napa? Kok mantri gedang semeter-meter ngoten iki. Wah iya ta. Wah, bapakne wedi njukan weruh aku nesu. Iya, terus pamit. Sandale dijangking. Lucu-lucu iki gara-gara itu. Iya. Kula nyuwun lagu Putra Nusantara Selawat Badar Tombo Ati Sambel Kemangi. Iya. Kangge seluruh anggota keluarga Kutha Arjo lan sedaya warga masyarakat Pingkol. Ngono ya, Pak. Iya. Ya di Caosi. Iya. Sapa? Putra Nusantara. Siti. Iya. Biar Allah bingung. Ora ngawur lho, dek kapan kae dikon nembang Putra Nusantara malah padamu. Artine berbakti pada Nusantara. Iya. Ya. Sing apik sih. Kowe piyai kene. Wah. Pirang lagu 1 2 3 4 5. 5 lagu. Ayo karepku iki ngene iki lho nek do nyuwun lagu iki. 5 lagu 300. Iya. Lumayan ngene iki. Ngopo to ndelokke tetep ra tak kekke to. Tetep tak nggo aku. Nggo nambal sing wingi-wingi. Yo, sit. Gunung Kidul iki ora bakal nguci wani. Sinden apik-apik iki wetone Gunung Kidul kabeh. Iya. Swargi Bu Candra Lukita. Iya ya, Mak. Mbak Lasmini kuwi sing nang kaset-kaset kae. Iya ya. Oh, sindene Mas Mantos iki kabeh Gunung Kidul. Ki metu siti iki. Iya. Yes.
terus Putra Nusantara. Iya, mangga. Geser Rita wae. Iya. Neno neno nanu. Bisa gawe. Yo ketok banget ya nak. Iya. Suara Gunung Kidul karo suara Sleman. Iya. Suara Gunung Kidul ki saya Siti Kemadang daerah Tepus si kresek-kresek kaya ana wedi pasire pantai. Heeh. Nek suara Sleman genah kebak awu. Ha iya. Ngono ya, Mak. Cerak gunung kok. Monggo. Nuwun. Iya.